memanis merati Jackson pacane mung pra sojo gandes luwes wira gane rino wengi mung tra tapan montrang mantring tanjena sironi mas duk wong ayu gampang temen kena kudo Jackson bareng kalian syuting Adi syuting ini orangnya juga Joko ganteng. Niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki pun benten apa pancen sampun pesen ing mongko prasetyaku nadyan jejer walek watu mboten badhe krintu nanging yo kene katu wong burine apa yo dite jodhone bebasan sa upama kaya ngenteni kumambanging sela langking joget ayo heeh ayo Mbak joget Mbak sini Mbak datine rentang ranting kaya dijejuwe wekasan pun terang pantreng harus joget gak apa-apa karena nanti akan ditayangkan oleh Adis dan juga RCTI joget yang bagus gak apa-apa aja gak apa-apa ayo hono kang bos kalegan angumbar katresnan beprayan balik jur aku wis kadung ke seluruh atiku mung tansah renguh. Akan ditayangkan di RCTI. Pengertian pertama kasus Sopari lelekan sama Tawis. Jae katon rengu
niku dene sampun dangu. Dikoko ngaten sak niki pun benten apa pancen sampun bosan ing mongko prasetyaku nadyan jejer walik watu boten badhe krintu nanging yo kene katuwong burine apa yo dite jodhon. Bebasan saupomo koyong ngenteni kumambanging selo langge dadine rontang rante kaya dijejueng wekasan pun terang pantre Adis video sete. Hono kang wos kalegan angumbar katresnan tan mikir bebrayan balik jur aku wis kadung ke seluruh atiku mung tansa rengu. Sampun saking Adis Syuting.